Ayu Jul, si Depo Supra Kabri. Kanggo Mamai Nadi, Yayu Dede. Kanggo Supra Kabri Yayu Jul, kanggo Dede Kepi, kanggo Dede Feli. Spesial khusus kanggo Wong Puntang. Mamai Nadif, Yayu Dede dalan-dalan. Kanggo Yayu Jul, Bos Supra Kabri. Wis blongkotan wae sekalian. Duwe cinta de kene uang, si ora mungkin bisa kelakon, ganti selingan mungkin go pelarian, statusnya cuma wadon cadangan. Bos Supra Kabri, Bos Supra Kabri, dalan-dalannya ya jel, Wong Cibere mene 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 mene, Mong mene mene baturi kita, Wong Cibere, Wong Cibere. Wong Cibere, Wong Cibere, joget singin karo kita. Wong Cibere. Oli nemeni, goli cemburu, sadar sunu cuma wong ketelu, cuma mung nahan rindu, ning si jerone kalbu, kadang sampe Wong Cibere, Mimi Repi, Mimi Nadif, kanggo Wong Puntang, kanggo Dede Kepi, Dede Feli, khusus kanggo masyarakat Puntang Bergasi, kanggo Dede Epi, selamat ulang tahun, Dede Feli. Tapi sun pura-pura bahagia. Kanggo Wong Cibereng mani, Wong Cibereng, kanggo Bunda Kevin, Bunda Feli, Bunda Andika. Dudu sun langka hari kadiri. Senajan kakang anak rabine, tek tunggu kapan baik lakone. Wong Cibere, oleh demeni loli cemburu, sadar sunah cuma wong. Cuma mung menahan rindu ning si jerone kalbu, kadang sampe nafsu beli madu. Resiko dadi wong ketalu. Pasti kanggo Wong Cibere, kanggo Mimi Repi,
kanggo Mimi Nadine, Bunda Kevin, khusus kanggo wong punta. Masih bareng Wabono Channel. Go Mimi Nadib, Mimi Nadib majikan tua. Mimi Nadib mani, Mimi Nadib, Mimi Nadib. Karpan men dijogeti gitu lah. Mimi Nadib, kanggo wong Cibereng. Mimi Repi dalan-dalan. Eh meni apa? Lah Yusuf bae. Kanggo Mimi Nadib matur kesun. Demi Mimi Nadib, Mimi Repi, Bunda Kevin, Wong Cibere. Dudusun langkah harga dirine, tapi karena sun saking saya. Padahal kakang anak rabine, tek tunggu kapan baik lakoni. Oleh demeni loli cemburu, sadar sun cuma resiko dadi